Wah, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong lagi. Aja ngawur. Iki Prabu boleh metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Manggura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Itu kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget. Ku nek goleki gareng manang rekoso. Yo, wis anane iki, filmmu ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis dileleng kok Prabu Dewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora ngentuk omongan. Rasa. Begitu Baladewa bingung langsung dut ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari.